Number one. Oh, Ritu Mawar Mangawu Mawar Murahan Pengarane ngajuring kok maguru kongso tetekat ya butuh perpandri tengkurang gesti rekata ingkang cuaca layu sabit ngaglah kaya dinding yudha jetekmu cebo kepalang brengos sesak kelut-kelut egus sapa ni perjurit Darawati paneng kuyung para Pandhawa ngaku kowe dudu Kurawa dasar kapara nyata putra siswa Plemban Druna. Di Senopati para Pandhawa ora sadadak nyumbar Senopati Ayu jroning Barata Yudha. Senopati karepen tanding karo Senopati yen pancen kowe golek musuh, aku iso ngrampungi butuhmu. Babo, babo, babo. Lho. Wani tanding kaprawiran kambek aku. Ora kepo papat kaya raimu ora bakal tinggal gelanggang colok wae iki. Wateken aji jaya kawijayanmu aja nganti tumpang su. Sambata wong tuamu lanang wadon mumpung durung kebacut. Rena pangin kawa tebuak dan kamu orang melesati kamu jelas satu pun. Oh.
Yo. Wah. Si. Yo. Hui. Yo. Wah. Hup. Yo. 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 Sikilmu pun biar kowe hei jaluk kamu aduh yuk pah kok yo oi, aja minggat kowe. Wah. Hoi. Ya ha, hei. Loh. Dian. Number 2. Ridu mawur mangawur awurahan tengarane ngajurit Kong beri maguru kong sok kata tekoyo putul putul Kong warapan diri teng turong gesti Rekata engkong Dua jala layu sepit Wah! Parat! Ngergancang kaya tetinding ayudha malang kadak kaya rebatan. Eh, saka ngendi pinangkamu sapa sing dadi aranmu ngaku ndak takoni. Menungso murang tata serakatan tanganmu jelalatan mripatmu. Ayo ngaku. Ngendi pinangkamu sapa sing dadi aran? Wah, eman kesosor basamu penyakit. Tambuh marang aku buri saka negara Widarba kawulane Gustiku Raden Talguna Temenggung pangkatku jenengku Temenggung Dumpal Jaya Temenggung Dumpal Jaya Ora kowe sapa le wele Wrangkanata Ngestina Patih Jandur Wit. Wah, Patih kowe. Eh. Sajak Nyolowadi tekamono negara Ngestina kowe bakal menyang ndi? Eh, Jandur Windu. Tuduhno wong sing jenenge Gendrayana. Aku tuduhno wong sing jenenge Gendrayana. Yen wis ketemu tugel gulune tak mbok keset sirae bumi gunjing langit kelap-kelap katon lir kintange ngalis risang mawe gandrung sabarang kang kadulu gelem balih ora gelem balih piye
Piye? Kowe kandha kaya ngono kuwi sadar apa ora kowe? Piye? Kena bacet ning dasmu tinggalan kene. Wah, ngabangke kuping parat. Kowe orang tahu krungu kekondangane Dumpal Jaya. Preman pasar legi. Rangkep papat kaya dapurmu. Ora bakal tinggal gelanggang Colong Melayu. Kelakon tak gembel dasmu jatakon dosamu. Gaglak malang mongso ngarah dadi silit. Guzu dapurmu.